Disiki bocah, dia ora kutul-kutul. Ay. Kok nama udah jam apa ora sih jane? Jan pira, ngarep ora eling. Nyus kesengking tadi kue. Kuwi sing tenang Nur lah. Wah, bener ya. Legi, gurih, enak banget. Ya jelas lah. Es cendol dawet ki ya, gawean asli wong Banyumas Lur. Ayo tuku es cendol dawet asli Banyumas.